Jeni. Yang punya turun imbawan spesial. Ayo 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 ayo. Buat wong lowo bangga. Ayo gaber. Pas Bareng Mas Inoy, PBJ, Mas Baim, Papai Ayu, buat Mas Kriwon, Mas JJ Singa dari Kelautan, Mimi Waseng, sesabatnya kaya berikuan, dunia wis kaya kiamat. Yeah, man.
Pamai gabir sarang Mas Inoy keding minangka sing duwe lan.